channel Gunung Kawi. nurunake nyaru sakembar
Jeneta dening Wali Songo mujudaken gambar mirip winastan ringgit Purwa ya Purwa Desina anane dalang sejati prasmane Gusti kelir agraring jagat debok minangka Bampala wayang para titah ing Madyapada dening kota minangka tamate agesangan wonten ing Madyapada gelaning praja dereng kinarita wonten sambunge kandha sinten ta ingkang mandhap saking kahayangan prasetan Gandamayit anamung pikulen Bathara Kala ingkang nyaketi Gunung Siok kinarya jugarke Rahwana Raja Diraja jaman lakon Rama nambak segara mengkono candraning kagak ulun Rahwana Raja Diraja ya Prabu Dasamuka aja kaget jeneng kita ana alam tumlawung ulun jegarke ulun pinisaya yen jeneng kita isih uga katrima dening ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa krana jeneng kita kuwi delaning bumi mula ing dina jeneng kita ulun bangkitke ayo jugarke Kyai Semar anggone arep kundung kala Dasamuka aja keter kita ulun bangkitke woi wong melek sabar narima ginajar dawa umure kakek ulun Rahwana Raja Diraja ya Prabu Dasamuka
yen ora waskita raupa waspadakno jeneng kita ki ketemu lawan sapa mara gage waspadakno kanthi pratintis bela dalah panjenengan kadosipun pikulun Bathara Kala panjenengan dewa kula pikulun mahambet pecah cancut gumregut manjing samudra nulya lirak-lirak sumingep hanam beki Kagiat ulun Rahwana Rajaya Prabu Dasamuka mungguh pakartimu piye sakwise tetela jeneng kita bisa ketemu kelawan ulun ya sang piwulun Bathara Kala. Lah dalah piwulun kados siniran tirta wahyu ing wanjinjang dateng pisan anggadhahi raos maras isine namung gembira. Bombong penggalih Rahwana Raja Diraja piwulun kandi pawatan apa jeneng kita ketemu kelawan ulun bombong rasane ngatimu wah kados pinanggih malih donya ingkang gumelar kaya-kaya nyidang silwing gapos kandange watu itung sukma kula boten ketrima dening ngarsane Gusti kang gawe urip dene sak mangke kula saged pinanggih kaliyan pikulun Bathara Kala wonten ing Madyawada. Wah seneng rasing ati kula pikulun. Magepokan karo apa jeneng kita seneng atine wah walaka wae. Majan tontonya niki mboten sak godhong kela. Kula hanamung hanggung kengten kaliyan garwaning Prabu Rama Wijaya ingkang sesilih Dewi Rekyan Sinta wanita kang ayu ning tanpa cocok. Wah kleru wanita ayu ki ora duweni cocok ki masuk kula wanita kang endheng sulistya ayune tanpa darbe cacat lho yo ngono sapa apa jeneng kita kok anggung kelingan karo garwaning Prabu Rama Wijaya wah jaman lakon Rama nandhak segara Rekyan Sinta kula cidra krana kula boten kuat ngempet katresnan kula. Lho, lah kamangka akeh sego keketan kok tumpu kotong tok koreti. Akeh rondo, akeh prawan bojone wong kok arep tok rabi. Pancen iku kareman kula. Senasa kula niki gadah garwa 15 paribasane dereng jangkep 21. Dosa kumara boten lega lan boten arep. Terus lanjutno critamu iki. Kula kasebat dan boyong Rekyan Sinta kula beta wonten ing Kaputren Ngalengka Diraja. Dheweke kula jak lingguh kursi empuk boten purun. Lajeng karmanipun lingguh watu gilang. Lajeng kangen katresnan kula kaliyan Rekyan Sinta.
niki mboten ngimpi ning kasunyatan kula manteng pakulitane kuning dasar wanita belengah mripate belalak sitipe utawa idepe nanggal sepisan lambene kaya manggis karanget yen mesem wayah kaya dilolosi baten kula niku tasih pinuju mesem bareng dheweke niku buka lambene ketok untune wah jan kaya tak pangan sebang kiyae wanita niku nek ketok guyu untune resik wah ten ati mak renyuh terapak menapa niku sing dipun wastani untu mrijitemu wanita untune kaya dening lam-lam mripat beda karo untune tukang jijor nek rekian sinta kaya ngemut mutriara dalah gaya nek tukang jijor wah nek guyu kaya ngemut brong wah kula nyandra pasuryane wiwit keng dhuwur rek maneh dawane sak pinggul dasar mantun diruh bunding ning boten dipun semerabak katon ireng meles dasar lurus kaya tak lus-luso wah lajeng kula waspadakaken niku payu ndarane nyengkir gading bangkeane nawon kemit kentol liyan keceting lading kaya wis tanggap marang apa kang dadekke menapa kang dados penggalih kula Rekyang Sinta nek kula guyu dheweke yo guyu lamun to tuwagel kula matur diajeng garanipun Kakang Yayi Rekyang Sinta saklumeng bumi sarep ing jagat pranok wanita kang tak tresnani kejaba kowe Rekyang Sinta mbok menawi jawabe nggih ngeten monggo Kang Mas Rahwana Raja kula adosi katresnan panjenengan niku angen-angen kula bareng kula merem etok-etok merem dheweke ya merem wanita niku lek pinuju turu tenan ngiler niku mboten krasa wah Rekyang Sinta merem kalih lungguh ning ilren retes bah kula tajai kali telapake pangan rasane kaya ngemut duren bareng kula eling ilere sing ngenjak kula petong dina petong bengi boten goyang negol lho Anggung tansah ketok-ketokan ilere sing ngenjak waja diling-iling sing punika langge panjangane rupine sampun dilemot ler tegese niku mboten eling purwa deksinan kula gadhahi pangangkah kula cekel rambute kula depek lurus lajeng kula gadhahi angen-angen mendak kene ingkang dipun wastani duren sak juring pipine lamun tak templekke pipi kuweh kena kanggo tombone wong lara braka lajeng kula gadah pangahangoten boten ngerti sangkan paraning bilai wonten putih tak pikir kapok mubal-mubal jebule nyekel pundak nyampal dodo rasane boten kelingan madya-madya kula dipun samblek anoman semaput rasane kaya gebyacuk kula wah
Hari Sukma Sinokmaya wenah yuning ngasepke sini penpelenge kalpu saya suwe saya atrasena eling kowe wis tuwa kok eling-eling Pak Narto pamite ngarit ora mulih pedhot dina jebule kedanan wanita kang endah Sulistya Rahwana eling aja kedawa-dawa lakoni madhep rene waduh ulun kula namung banggung kalian Prekian Sinta gelo kula kalian kecek putih kaya keblekan gunung nganti temekane sapriki piulun yen enten laning pikulun Bathara Kala wonten pundi Kendali Sada kula labrake naminipun Anoman kula sempal-sempal baune lek mboten saged nyebret kulite Anoman duduh Rahwana Raja niku sira bisa amangsuli pawelinging para pujangga arep nyandi sakwise jeneng kita eling ngomong kowe arep neratos Kendali Sada Rahwana aja gumampang ngentengke lan ngrikihke bedes putih ya Anoman dina iku jelek nyawang kahanan kepingin weruh sangkan paraning dumadi kepingin weruh margane pati yen kowe mung kepingin mateni yen bisa bombong Anoman waduh ulun kaya dereng marem yen kula dereng ngabruk kethek putih mengko dhisik kowe tak jarwani ya bebasan golek mila oleh iwak aja nganti budhek banyune mawi cara napa ulun kowe ngerteni sapa mungsuh bebuyutan satru njungling cangkekan kelawan ulun Bathara Kala wah emut kula Kyai Lurah Semar ya Semar Badranaya lah mula kuwi jeneng iki dina Semar nedeng-nedengi ritual kepingin nundung Sekeng Kala ing bumi Nusantara padha karo ngringkihke dewa-dewa Suralaya apa dening Dewa Prasitan Gandamayit yen nganti kasembadan Semar Uca Sukerta utawa Buah Kala Bathara Kala ora bakal bisa madhak Sekeng manungsa kang darbe Sukerta lajeng mawi cara napa niku supaya gak kadenangan titah Madyawada jeneng kita aja wujud Rahwana Raja jeneng kita kudu bisa saling utawa nyalira titah ing Madyawada nadyan ulun ya nyalira begawan ing Madyawada gandeng nyatane dina iki Pandhawa antaraning Kura padha kepingin gayuh weruh bebere sangkan paraning dumadi kepingin weruh urip sejati apa dening sejatining urip iki padha gandrung golek sapa begawan kang bisa medhareke babagan gegaweane Pandhawa marang Kura mengko ulun tak babar wujud begawan kang reka-reka kuntul tak kunekke dandang tak kunekke kuntul
sekabeh apa sing dak kandhake tumandu ing Pandhawa apa dening kula iki mung lami sing sawundana ulun sing baku Kurawa antaraning Pandhawa kudu diringgihke dene kula ulun Ontakno Wadya Balatawan gantungan jak bebarengan ratas klampe sirem apa dening Kendali Sada kula dipun salirani napa waspadakno jeneng kita bakal ulun dandani ya kowe mau titah ing Madyapada supaya manungsa saindhenge nusantara ora weruh yen to sejatine bumi dalan-dalane bumi seprapat wae sampun tamat boten anjrantosi klemeng gabus kandange Wadita kapandeng raganing Rahwana raja-raja dening Dasamuka ilang wujuding dladlane bumi wajah satra gedhe gagah Nalendra Yaksa Jonggo mumpung durung sira kebanjur ayo padha gondelan eling lan iman kula sak menika wujud menapa kula la dalah jeneng kita Badar wujud Nalendra Yaksa yen kula wau ngajeng dlablane bumi ingkang jejuluk Prabu Dasamuka lajeng kula dipun paringi asma utawi sesilih sinten Dasamuka jangan ikabenangan titah Madyapada ya jeneng kita lun paringi ya kuwi mau jeneng Dasa Umara dene panjenengan waspadakno ulun kepingin nyarira Sang Resi Sukma Klembara cepeng tawang golek ana susu angin wende kali kangkung kuntul papak malayang menapa
boten salang surut oleh kula mawas panjenengan malih alit wah cilik banget pingulun jenengan sak mangke japuke napa aja nganti kadenangan sapa-sapa ya nek taulun iki sejatine delak-delakane bumi yen taulun iki sejatine Bathara mung kowe sing ngerti yen taulun iki kanggo peparat Begawan Reksi Sukma Lembara ora sampun legowo gagah dadi sak menten pingulun iya ora dadi boyo ngopo lakone urip iku adile dilakoni ndak rewangi aku diapuk bungkuk cilik sak utis bebasane ning cilike lombok sore dalang nek nganti tak tulekne ning mripate ayo sapa arep terus dalan lombok kadegdayane dene ulun japuk kaya ngene iki perlune supaya wadyabala prasetan ganda mayit ora nganti kentekan panam mengko ulun tanjujur ana ing negara Ngastina kadhak sing wis Durna ki Ngulandara ngajak tekaning Resi Sukma Lembara lajeng mula atapna wadyabala tawang gantungan ya kaya adat sing aja ana sing kongsi keri bebasan kayu watu sing ana yonine aja nganti keri wadyabala jim setan perayangan Gandharwa engklek-engklek balung nandhah yen perlu sinden-sinden sing wis tuwek jak nyambut gawe ya mengko ben maju dhisik sing tuwek iki kena kanggo tulang balak dadi mengaten ora aku ki malah gati karo sing tuwa-tuwa pindang sing enom soale sing tuwa ki pengalamane wis gunung kowe tak kandhani nek sing enom gur sak bathok bathok apa bathoke kanthi rijo bejane sing duwe bojone aja nah kula ngutapaken wadyabala tawang gantungan kalebet jim setan priprayang ya aja sing kongsi keri pokoke gegaman ya kuwi mau indit aja nganti ana sing lali tawang gantungan nggih pangestake jauh kepalan kula ingkang badhe ngutapaken wadyabala tawang gantungan ya hati-hati sahabat sinamata nggih pangestake jauh Diraja ingkang sampun nyalira dasa kumara ingkang sampun dipun pinicaya dening Resi Sukma kenen ngutapaken wadyabala tawang gantungan sak jangkah kandhep
sak jangkah kadek kaya bisa jebolke bumi langit lapis pitu. bendaraku iblis bendarane setan kula kono mangke swangen jawu kula pundhek ya kala bulung-bulung Bagyo kala kayat pragas inggih kula kayat pragas wonten dawuh sinuwun nimbali kula pun tekya kala kayat pragas dinang genah wadya kala tawang gantungan dina iki dipinicaya dening Sang Resi Sukma Lebara kenen ngrantos kendali sada apa dening Prampesira siji ojotno bangkene kecek kupeh loro Kyai Lurah Semar aja nganti kasebatan mundung kala rawe-rawe pas malam utuh ora mung kebewe berdua sakwadya kala tawang kantungan aja ana sing kok singel bidalipun benjang mloko bidalipun benjang mloko aja ngenteni kambange watu itu silmeng prau gabus samat sinamaten daya dinaya sapa kang bisa enggal mujudke pakening trek kuping wah
gede kanjalan kita mangesuaken jauh kula pun tekya kala pulung kang badhe nyaosaken bangkine Kethek Putih kula ingkang badhe nyaosaken bangkine Kyai Lurah Semar ayo ana kaki tumandang kalih mangesuaken jauh tinggen sing demung yo ganteng sing nyaran apik kabeh panjake ganteng-ganteng sing elek mung dalang ayo aja nganti tupangsuh oleh monabuh aja ana gong kang tinubuh selen aja ana jidor sing kongsi keri okong barang wah duet kali sindene iki. Ah. Oh. What? Wah, penjual kamu masih tak. Wah. Tak mau banter. Sing penak kendame opo sone Mas Hel. Sampai sini roh. Wah ya. Sesar Mas.
tak joget. Joget dandut gubuk asmara ngono ya iso Mas. Iso Mas. Nek iso ndekno sing Mas. Mas aku jip tau krungu gubuk asmara Mas. Dandut ya Mas. Ya ngono jadi gak kenceng-kenceng yo ono kencenge ono kendune. Kenceng tok ora kendo yo mati mbokmu. Kendut tok ora kenceng modar pakmu. Engko yo ngono lho kaya Pak Narto. Iso kenceng yo iso kendo. Iso kendo kadang yo ora iso kenceng. Jajut Mas. Ayo Mas buta yo njaluk gubuk asmara. Ayo. Asik. Suwelir kesane bola pasukan ganteng gelem ibadah. Dewe-dewe aku ngekno ngene ndok-lak entak tut-tut ekan makli turun aku kayaknya Yasin tembang Yasin. Ayo, kudu iso masih panjang kudu iso Yasin. Ayo, cek dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka minal muslimin
على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم غافلون لقد حققوا على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في gendingannya disco tak ayo terus إنا جعلنا في أعناقهم وأغلالا فهي إلى القلب وهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم وهم لا يبصرون وسواء عليهم aduh mati aku Anjir wis donya iki wayang wis kentekan lakon. Mabuk. Neroke Pak Yai ini neroke wayang wis tiru-tiru ra apa. Ayo aku ngrungokne Yasin barang aku seneng kena kanggo tombone wong loro. Wong sing duwe utang dan kesauran. Yang melarat nek gak mari tambah nemen. Iki sik ana setengah botol Pak Marlia. Aduh. Iki lek beduk karo Abah Tisno didukane ngombe ora oleh merusak organ tubuh. Aja motir. Napa niku? Tentang gule. Wah, napa kula cetha? Motir. Oh, lemot. Lemot. Bener ya apa yo? Semut. Kadang lagi. Semut tirai. Ya, lah krungumu mang apa? Jembut. Oh, jembut. Ora lek ngomong ke jembut. Iku. Mang jembutmu putih kok ireng-ireng bener jembutku putih. Kemeruh. Batak semir. Ya, umur-umuran sak moten niku kula jenengane nggih mboten kalih. Kane barangnya mboten kados biyen. Nek gacan kula pun degrek gandane jenengan kisut. Aja dipikir sing turno goblok, aja dipurnoke bocah. Sing deglek napa, Mbak? Ora oleh purno. Ayo Pak, nang tempur Pak. Kapole. Ontok wayang Pak. Iya, heeh. Iki kali gatosane bola tempur awake dhewe sing digatekke elo apa ulu-uli ya Pak. Ana cindene Pak, sindene pitu. Ayu Pak, yo ora ayu ya ora elek sedep. Cara panganan jangan tewel lho Le. Pepek bumbune nasi yo diblendrang ya enak. Nek ngono sindene diblendrang ya kenek Pak, amis sakandane. Lek jangan tewel diblendrang. Oh, sik cilik ngomongne blendrange sinden. Wes sembrono lek ora diconyok. Aduh, Pak wong tua. Aduh. Lah sasmi ana rokok 76 jan ngebes. Mane lek bakule ayu ditutne. Oto ya Pak, oto ya Pak. Iya kandhane. Ngono melu ya melu ning sandang nganggomu ki sing apik. Aku ki bangsa demit ae ya ora ketok sapa-sapa. Sampeyan nek gak tatune piye? Apa sampean gak eman karo wekku iki to ya? Ora eman karo iki to ya? Haus ya sumangga. Oh. Wis ora nek banyune. Senggol mabot. Ya niki panggah metu ning ora ditabung. Anjake ben lemu. Tapi lek roh sinden sing ayu. Wah. Ora tido-tido, mono padha. Lele Pak, jajal tak pangan kula nomah rasane rodok sumyah, ra usah nganggo uyah, sindene wis asin. Hantu Mas.
Sampean sinten, Bang? Aku mati petong dino di udian paniku. Aku dadi pocong. Terus senengane apa, Pak? Aku tinggal kai nomor toga. Oh, ya wis. Mapane teng pundi, Mbak? Aku nang kayu atuk. Ya wis kok panjak-panjak ben mriko nggih, Mbak. Aja lali ya sindene barang. Ya. Selamat ke Mas. Ayo Nis, Anis. Nggih, Mas. Kiwa bangsa kula. Iki ditokke maneh barongane. Pangkah metu ciri khas iki Marta. Ha iya, sak donya iki ra ana sing duwe barongan kaya Marta ya.
untune sik jatuh lagi limik alteku jadi rasa cepot maneh yen barang iki untune cepot ya dicopot tinggal yang satu ini yang goyangnya adalah manis, goyangnya itu adalah pinggul. Ayo Bu Sur, tirukan aku Bu Sur. Ayo Mas Bur, datang Mas Bur. Ini Bu Sur nontonnya. Masa? Dikit bisa kan aja logo sini ayo nah. Ongkek nang arep mak krotok-krotok pelorane cepot kabeh. Mangkokane mak klok macak. Klok. Iki dolongan sing ini senengane muka. Ayo Mas, wayangan Mas. Agelah ana madyaning dedawah Raden Bratasena. Kusuma dilaga Genggas Ratmaja ya Sang Bilawa. Satria Panegatur Mahandhet Kendel bandel lan kumandel. Wis sampet Betira ngrasuk busana. Daya-daya mangayu bagya. Kiai Lurah Semar anggone nindakake sakral mundung Sekerta. Sigra mata aji Bandung Bodowasa. Ngungkal bener badan sakujur kaya blabak pangantol-antol. Padha karo mancik Saranda, padha kiri mancik Majasanga. Sajangkan Raden Bratasena kapapak barisan wadya bala tawang gantungan. Kiai Lurah Semar
aja ana sing ganggu gawe rawe-rawe rantos malam-malam tak untung semar. Jebule eneng dalan kanjet sabak ana satria gedene sak gunung. Pakulitane unik. Sapa kuwi? Wah, gerengane nampok nang dodo. Kaya ketapap bukir. Raka Setma Kusuma Dilogo. Kali kuwi sapa? Dasa Kumara Setyane Jugareke. Kyai Lurah Semarang-gone lakoni nundung Sukerta ya nundung kala. Lumrah yen to Semar nundung Sukerta perlune yen ora ana manungsa kesandung alam padang keslimpet alam waraka. Wah, minggir lamun to aku gak minggir mati dening Prabu Dasa Kumara. Ojo kok edan
sing mrinaga sari durung pupak doyanin nang ora sisip Pandhawaku ya iki sing dikandhake kethek putih munyuk Anoman wah delok ulapane mencolok pasoreane jebles kethek putih pakulitane man kowe manut karo aku man kowe tak rangket ora usah tak pateni nek manut mung tak kirimke utawa tak caoske Gusti Kang Sinuwun man manut man kowe sapa lho teka kala sing kondang ora ya kowe mangwadya bala tawang gandungan mula man bedes putih munyuk kowe manut yen perlu gak tak pateni yen perlu tak rangket tak ngene komedi yen perlu tak ngene tonggonan arek cilik-cilik ya man napa kowe kok meneng ae man apa wis akeh bon-bonamu rasa nyaur man kowe aja kuwatir man kowe wani karo teka polong-kono sing ora tedas tapak kalune Pandima aja kakean gunung wah ngeplak pilingan mak pelek bleser ayo maju ayo pak waduh
kali makan rawon boleh. Wah semangat bocah. Sepak sing loro blak dhewe. Degel kala cala iki ora bakal mikir mati aku. Wah. Ora krasa iki. Cokot gulumu, tak sedot gedehmu, tak wancah ada. Tidak gedehku, gedehku pahit, gedeh sinden, ora pati pahit, tapi mendemi. Ayo, wancah ya kekakan gulung. Wah! Cokok-cokok gedehmu. Aduh, iya tiara enak pengal. Tidak sih, kayak nih si noto lampu jadi bodok. Ya kok ngelamun. Mati tidak aku. Melayu 350.
masih bersamaku bercumbu dan merayu. Adakah hari esok untuk kita bertemu seperti yang kita inginkan? Mungkinkah semua ini harus ku jalani? I want to kiss you please. Ya, wis tuwek ya nyanyi kok bagok. Yo, tua bisa, muda tidak boleh dilupakan. Ku ingin selalu bersamamu. Mungkinkah kau bisa membalas WA-ku lebokno ya WA-ku. Nek blogku itulah harapan. Surat Broto, Jaya Broto. Ora mek petinju arep geger iki mau joget. Masih bakok arep mateni buta ya kudu nyanyi. Kudu nyanyi. Waduh. Nggih. Pak Yon. Alhamdulillah angkat-angkat. Nggih nggih. Atun niki pun nggih. Nggih. Dulur bacane nggih. Ngeten iki jan seneng aku kaya kene. Oh. Nah. Balik mambu bir, mambu alkohol gampang kudu ngoyo. Kudu ngoyo mudhun nggih. Nggih boten napa-napa aja pengen nyepak. Nggih, Pak. Bismillah. Nggih, kula pilih. Wah, pedes iki ora campurane iki apa to, Mbak? Ampun iki rapi deng. Ngrenek rapi deng pintus tok. Campur krati deng rasane kaya tape. Jane kula pun prai nek terpaksa disukani menghormati, Mbah. Mboten napa-napa nggih. Nggih, syukur enten malih. Nah, nggih. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, damel tombon iki nggih. Niki anu disukaken pengendar pun diombe lho benjing kula gol. Kula jolaken sayur. Surat Broto, Jaya Broto, takut diombeni nek ngomong pena saiki, Bro. Mati lele. Hey. Yo kala sakwangin kuwi sapa? Naik wis bakok. Wis bakok. Wae sune. Wae sune. Wae sune. Jenengmu kuwi sapa goblok kowe? Waja kepojo keras-keras yo. Waduh. Mambu alkohol iki power wah jan dhuwur. Ayo gelut ae Dik. Wah, kowe sak cebok nantang aku. Apa wis tak pikir? Apane sing ora tak pikir? Ayo gelut. Legane ati, ayo gelut. Yo. Lah napa ora tak tabuhi, Mas? Sone penak. Arane rodok mabuk. Hoi.
Lah pelurune sik papat e. Lah kula mek buta tembak udele rajut geger. Ah. Omane buta lanang. Tak paske. Oh, kelakon pecah yo ya. Ora ginjal tembak. Iku kelakon percobaan. Nembak sinden sing dolenan HP. Karena ada rasa semayanan pada malam hari ini. WA-ne jangan dipakai untuk orang lain. Kowe lebokno WA-mu. Tembak sing dolenan HP. Wong mek kena ukur-ukur kok jingkat-jingkat. Pancen kono ora tau ku nek gedhe. Cara kowe kena tembak lu nglanengi, Bro. Paling mek dises. Bedemu Mas. Nek wis kulino. Nah. Ayo goyang. Sik telu lanjut, Bro. Gawa cotik diengkulmu abuh. Iki ngono wis senul. Wis mentul. Wis senul kok kleru wis mentul. Ngombe titik pistol kleru wis mentul. Ora wedi ayo lekane ati Bro. Cokot. Alah aja nyokot gulu lah. Gulu iku dudu jenmu. Gulu iku seneng aku dhewe. Wal cepoten. Ora wis kadung penak kok nyepot. Aja nyokot. Wis kadung tak cokot kok nyepot. Cepoten lek kowe buta tenan nyepoten. Pak. Oh, kena udelmu ra kowe. Bahaya. Gua urip. Kok saya urip? Waduh, entek. Lurune tapi muni mek dledek. Ora banter. Lho, suwe mati. Lurune entek. Mati dinaku kowe. Buku jengkulmu. Ha iki kampak teko Mbah Slamet Kampake Mbah Slamet ampuh. Ben Jumat kliwon juk kemis kliwon Jumat legi dikutuki. Ora percaya jajalan. Kowe. Cokot lu. Ayo cokot kowe. Ya, wah. Iki ya lek kowe mangen nyek kampake Mbah Slamet ya. Tampanono ya. Kampake Mbah Slamet. Ora percaya ora. Ayo legane ati tak jawab kampake Mbah Slamet. Yo rame-rame nganggo terang-terang kaya ngono kowe karepmu ya apa? Ayo wong cendak wong gedhe wis sacebok. Ayo mau aku. Pak Supir itu ya duwe panah apane. Pak Supir ketua panitia panah ampuh. Nek bangsa buta mati wedine aku. Ayo, patenono aku, paten. Lho, lah kok butane wadah. Ayo lek kowe arep mateni aku, patenono. Ayo tumbak milih endi? Waduh, sidon, please. Ya, ayo. Sakarepmu milih mati dene aku. Lho. Tak
pas ning kene kok nekuk. Waduh. Nekuk, Bro. Ayo, sapa sing tumbake iso nuduh aku? Ayo, wah tak sebule sik. Ayo, Mas yo kaya ngono sajake. Ayo tumbang. Lah. Ate tak pasne begedele jaran. Lah kok malah nekuk. Sekali lagi. Sebul. Ayo, tumbang, ayo tumbang aku. Modar lho, aduh nekuk maneh. Lah kok tumbake Pak Sukir ya anggar cedhek kono kok nekuk. Sebule Kang ya, tak sebule. Ayo, tumbang. Ayo, mlebu ayo, tutukno. Iya tak tutukne, lho tak tutukne. Mlebu ayo, mlebu ora tak tutukne. Aku galgo kalila. Ayo tutukno. Iya tak tutukne iki lho, tak tutukne. Tutukno. Durung mati, dorong ayo sing mati aku. Oh, ora waras kowe.
Aduh yo mak ora nduk tak anteni ana daleme Abah Tisna utawa bapa kami tuwa sugeng ya senggake ya ular rambak dineman badutke Mbak Sul wah suaramu mening
dalem kanthi pambuka ya kumang jineman ulah kambang kang nganggo cacaan ora gampang wong urip ning alam donya sae-sae dadose maksude piye nak ngapike wong ki ora gampang ngelekke wong ki ora gampang sing baku ayo padha mawas dirimu laksarira hang rasa wani ya urip diri rasa ngrumangsanono manungsa ki yen bisa ngilowo ing kaca ya mak ngono ya mak lah mula wis matur guing panuwun tanpa pepindhan ya nduk awake dhewe wengi iki bisa sapatemon miras-milus silaturahim sambung kekadangan kelawan dulur mligine kang mapan ana ing leladan tempur lor kene ya nduk ngono ya mak nah bombong rasane atiku dene apa awake dhewe udakara 20 taun 30 taun isih bisa sapatemon ya no ya ora tansaya ngurangi nyuda ning sedayane sing wadon ya tansaya bagas waras sehat ayu ya sing lanang ya bagas waras bagus iya ya mak lah mula sing ngeling tataran taun 2020 iki ora golek ya kuyang bondo donya ning angel iki golek ayeme ngapi oh ngono lah mula nek bisa ki duwe sak gunung aja nganti bingung duwe sak gudang aja nganti semelan ajang tomo sak gegem ya kudu iso ayem ya no iya wong ki nek urip sarta ayem ya iki sing dikandhake margane kusnul khotimah mak iya lah mula budaya wayang iki ora mung bras-brus utawa ngadepne sindene wayang iki dituntut dadiya ngelmu kawruh kang bisa mujudke tatanan tuntunan lan tontonan oh ngono ya mak lah mula tatanane sing kaya ngapa tuntunane sing kaya ngapa tontonane sing kaya ngapa lah mula aku muji syukurna matur gunging panuwun kunjuk marang panjenenganipun Bapak Kasun Sugeng wah iya lan mboten katalupen panjenenganipun Bapak Ketua Panitia Bapak Sukir wah tenang ugi matur suwun kalian Mbak Muji kang sampun ngaturaken kawigatosanipun najan to wanita ning temen ya jujur lah mula to pantes lamun to dipun pinicaya bagian nggawa dhuwit wah iya karena aku nyawang Mbak Muji iki ya ra duwe garwana iya aku sesuk iki wis ora mikir bayaran mergo Mbak Muji gak dibojo heeh mula aku wis becik ini mboten usah disangoni Pak Wong lah piye mak panjenengan wis dibayar kabeh oh tak pikir nek piye ugi matur gunging panuwun ngalah berkah pangestu mligine man panjenenganipun Abah Tisna wah iya saiki mangsa taun 2020 iki golek sak Pak Tisna aku wis angel adat sing wis umur 50 punjul mlaku angel kadang nyeret iya mergo ora bisa introspeksi hayo padha ngukur marang kemampuane mangan ki ya mangan ning ya prasaja diukur karo umur-umurane aja kaya peniti wayang kaya kang rame ning kono bakso-bakso ana gule-gule ana rawon-rawon nah nganti mbrabak ulatane jarahe dhuwur tak kandhani wah iya wong ki aja nganti ya ki mau ngapunten ngaji mumpung nek bisa ki sarwa prasaja wah iya aku mung kuwatir lek kakehan gule lah kaya winginane nang ya ki mau nang lenggok sono wah tenang kula ugi matur gunging panuwun kunjuk sedanipun Pandemen Campursari Kabudayan Jawa mligine pasukan rea-reo ingkang wonten wingkingipun kelir ingkang boten kula sebat setunggal mboko setunggal ingkang baku nek maringi gelas 2 gelas niku tandha katresnan panjenengan kalih kula amin Allahumma amin wong iki nek iso urip iki aja nganti duwe mungsuh nek iso wong urip iki aja sok gampang sok udon samubarang sing kok sawang iki nek bisa ki anggapen apik karo kowe najan to sing kok sawang ora nek ora ketok anggapen apik oh ngono ya ugi matur gunging panuwun dumateng kunjuk sedayanipun wah iya
mbok menawi sedayanipun segenap panitia wah ya Bapak RT RW Biodo Sinongan ingkang sampun setya wigati wah tenan nek kene iki ora jarang ngalenggono bukti nyatane wah tenan ya paring pasunggatan ya tenanan wah ya nek ngekeki rokok ya isih tujunan ya tenan dadi wong seni iki pokoke kudu disyukuri saliyane dadi seni iki wah nek umpama tukang blandong ngono sedina 70 80 nggawa bontot dhewe masih jalan ya ngono kudu lain sakartung nyambut gawe nek ikhlas iki yakin dan yakinlah najan to mung sak pucuke kuku iso dadi sak pucuke gunung ning nek ngukur kurang ora bakal ana cukupe nek ngukur cukup ora ana bakal kurangi muga-muga ingkang sami ningali ringgit iki sedayaning diarani pasurya utawa wajah swarga sedayanipun amin Allahumma amin swarga ki apa mak swarga ki mulya lan neraka rekoso aja tok bayangne swarga neraka nang akhirat nang donya ki wis kumplit waton bisa mampake rasa ayem ya ing kene margane swarga no ngono Damlo wis matur suwun mayang iki dadi tatanan tuntunan krana iki ya wis sedekah teges iki acara ritual sedekah bumi ora ngomongke dalang sapa-sapa sing penting iki ringgitan ritualan syukur nek panggah marta sono dalang tuwa ki mung ngejokne donga tak kandhani rina wengi oleh kundonga slamet to sing nonton slamet to sing nanggap slamet to bakule picantuka berkah barokah angsal ridaning Gusti kang agawe jagat sedaya ingkang sami nyengkuyung pinaringono panjang umur rejeki ingkang barokah mligine Pak Kami tuwa ugi perangkate ugi sedane RT RW utawi ingkang sami makempal wonten teror agung amin Allahumma wis tok dongane to demi Tuhan demi Allah rina wengi oleh kundungake no soalé martak ki cara pari iki wis cara pari bancuk enggak seneng karo arek wedok ya enggak seneng ya diempet soalé iso ngerim ngono umpama kepengin rabi neh ya sik payu tapi ya iso ngerim anak putu wis gembriyah wow sak pirang-pirang ngono lek rabine kaya-kaya wis ra mungkin tapi lek gendaan Pak anggah lah kok ngono lah wedine lek sing payu ate nyapa oh iya ya ya iya Pak wis pokoke kesake dobel ya payu sambil kalane hanyrantosi sampur jaepongan ayo kabeh do didek ning alap barokah tembang kepeling sedayane bon padha eling krana eling iki cagak sing paling jatuh sikep kang paling utama aja nganti urip kesanduwe lampadan kesrimpeting alam warata wong iki nek sugih eling insyaallah slamet donya slamet akhirat wah iya ya kula aturaken sedayanipun boten kata lupen mbok menawi rawuh panjenenganipun Pak Suwarno Pak Mariono RW ya Pak Rianto ya Pak Sunardi Pak Bandi Pak Daman Pak Marianto wah iya boten kata lupen ugi panjenenganipun Pak Jan oh Pak Bejo Pak Bejo utawi Mbah Padi kabeh wis pokoke kabeh dulur ora akon-akon ning kabeh dulur aku wis suwe duripi karo dulur tempur iso tak nggo pondok iso tuku tegal iso enggak angge tuku wedhus tak tuku sapi wah akeh tak lumpuk-lumpukke aku 30 tahun nek kene padha karo duwe lahan kopi amin Allahumma amin ya pikantuk berkah sing maringi ugi berkah ingkang dipun paringi amin Allahumma amin coba ditata sing apik Mas panjake nek nyepoti sing kompak piye Mak nek nyepoti sing sepoti ya sepotane sing kompak sing dene ora kurang teko 1 2 3 4 5 6 itu nggih 1 2 3 4 5 6 tuh lah nggih kanthi suara nggono pitu ya saged to pikantuk pitulungan saking Gusti kang akare jagat
sedekatul kalu balak kuda didukuh sing gelem sedekah kena kanggo tulak balak sedekah bumi kalau wengi iki materi bumi merti ambeke geni banyu angin wah ya kaporo iki mang ana banyu gedhe iso ngintirke barang kang samar-sangar iso ngintirke barang sukerta iya iso ngintirke sengkala wah ya amin Allahumma amin kabeh sing tak kandhake katuta iline banyu sore mau wah iya ana minggat merat saking sengkala sukerta manggih Raharja Mulya nilasno Rahayu Basuki amin Allahumma amin panjen tuyo ki nek sing ora rumeksa banyu ki nek sing ngrumat iya nek disebut Bagenda Kidul ndaratan iki ya ana sing ngrumat nek disebut ya Bagenda Lias pancen iki pakeme wong Jawa nek ora percaya karo Jawa ya aja sugih nang tanah Jawa yen perlu minggat nang tanah Jawa lale mati dipendem nang tanah Jawa iso sugih ya nang tanah Jawa iso duwe bojo ayu ya nang tanah Jawa kok ngalingi nek awake dhewe wong Jawa iki ora bener iya besok nek mati sing narat ya malaikat Jawa malaikat Jawa niku sabar sinten Gus naminipun kula Pak Narto malaikat bojone pinten bojo kula pejah gendaan 3 oh jujur Pak Narto turumu kaya mantet anyar tangi nek wis dina kiamat engko sing ditakokke dudu iku ya sembuh aku ya urung tau mati mati urip nah angger mati urip nah angger mati urip nah yo Mas ditata dicepoti sing apik sindene ben jumeneng pitu tenan apa uga lek panjen pitu pikantuk pitulungan Mas dadal Mas cepoti Mas